Bandung Bondowoso punika pangeran ingkang sekti mandraguna. Sasampunipun nelulakaken kratone Prabu Boko, piyambakipun pengin garwa Rara Jonggrang amargi ayu sanget. Nanging Rara Jonggrang sejatine emoh amargi Bandung sampun mejahi ramanipun. Rara Jonggrang banjur paring syarat ingkang awrat sanget, yaiku Bandung Bondowoso kedah saged mbangun 1000 candhi ing sakdalu. Bandung banjur ngundang jin kathah saged supados candhinipun cepet dadi. Nalika candhinipun sampun kirang setunggal malih, Rara Jonggrang nggadhahi siasat. Piyambakipun nggugah para warga supados nutuk lesung lan ngobong damen ngantos kahanan dadi padhang banget. Wadya bala jin padha wedi lan mlayu amargi dipun kira sampun enjing. Bandung Bondowoso nesu banget amargi ngrasa dihapusi dening Rara Jonggrang. Amargi muring-muring, Rara Jonggrang banjur dikutuk dados arca kangge njangkepi candhi ingkang kaping 1000. Kawontenan Krajan Prambanan rami. Prabu Boko lenggah ing pasewakan dipunubengi dening para emban lan punggawa. Dadak kapireng swanten keresahan. Bandung Bondowoso lan pasukanipun padha nglurug. Bandung Bondowoso ngadeg gagah ing ajengan Prabu Boko. Prabu Boko, kira kratonipun sampeyan badhe enggal dados gadanipun kula. Boten saged. Kula boten badhe nyukani kerajaanipun kados punika mawon. Adu kasekten Prabu Boko lan Bandung Bondowoso kedados. Amargi kesaktian Bandung Bondowoso ingkang luar biasa, Prabu Boko seda. Mungkasanipun kerajaan Prambanan dawah datang tangan kula. Rara Jonggrang mlebet kalian rai sedih sumarep bapanipun seda. Bapak. Sinten sampeyan? Duh bidadari. Kula Rara Jonggrang putrinipun Prabu Baka. Kula badhe dadosaken sampeyan prameswari ing kerajaan puniki. Boten badhe, sampeyan sampun nyedanipun ayah kula. Kados pundi kula saged nampi lamaripun sampeyan? Rara Jonggrang lenggah sareng emban-embanipun monohaken
cara kangge nampik lamaran Bandung Bondowoso tanpa damel rakyatipun sengsara. Putri, punapa ingkang badhe kita lampahaken? Pangeran punika sakti sanget, kita boten saged tandingi. Kula ngertos. Kula bakal ngajengaken satunggaling syarat ingkang boten saged piyambakipun kebaki. Kados pundi Rara Jonggrang? Punapa sampeyan sampun bisa menuhi pemanggih? Kula bakal nampi lamaranipun sampean nanging kalian setunggaling syarat. Punapa puniku? Sanjangken mawon. Kalian kesaktianipun kula sedaya badhe kawujud. Wanguno 1000 candi lebet sak dalu. Bandung Bondowoso kaget nanging piyambakipun wangsul kanthi gumedhe. Sewu candi gampil kula badhe nglampahakenipun. Bandung Bondowoso ngawiti rancangipun. Piyambakipun Jin, nimbali prajurit tanyo. saking bangsa Jin. Wangun sewu candi saka wingi-wengi. Para Jin medal saking siti, lajeng makarya kanthi rikat. Boten dangu, atusan candi sampun jumeneng. Rara Jonggrang mendel ningali saking jendela kraton. Piyambakipun wiwit kuatos. Kula lan panjenengan sedaya kedah ngendhekaken pakaryanipun menika. Sumangga tangekno sedaya warga dusun. Rara Jonggrang kaliyan emban-embanipun kesah dhateng dusun. Tiang-tiang menika nggugahaken bapak lan ibu Bondowoso. Tulung kula sampeanan sedaya warga dusun kedah ngobong damen, nutuk lesung lan damel swanten rame. Kula lan panjenengan sedaya kedah ngapusi para jin menika. Saya Putri, kula lan panjenengan badhe mbiyantu. Para warga dusun wiwit ngobong damen ing sisih wetan, nutuk lesung lan damel swanten rame. Jin wiwit kaget amargi nginten sampun badhe enjing. Deloken srengenge ini sampun medal, kula lan panjenengan badhe enggal-enggal kundur. Leres, kula lan panjenengan sampun gagal. Para jin menika ngical nilaraken 999 candi ingkang sampun jumeneng. Bandung Bondowoso duka. Cilaka kula dipunapusi. Rara Jonggrang panjenengan licik. Candi menika namung dereng rampung 999. Sakmenika panjenengan badhe nampi piwalesipun. Rara Jonggrang kaget sumerep bilih piyambakipun sampun Kula badhe nyembadani panjenengan. Panjenengan dados arca ingkang jangkepi candi menika. Dados patung kaping 1000. Amargi nesu lan sengitipun, Bandung Bondowoso nglilani kutuk dhateng Rara Jonggrang. Awak Rara Jonggrang alon-alon malih dados candi watu ingkang endah lan sampurna. Candi punika dipun pasang wonten ing jero candi ingkang dereng rampung. Dados patung kaping 1000. Bandung Bondowoso ngadeg ing ngarsaning candi Rara Jonggrang. Rumangsa sedih, piyambakipun lajeng ninggalaken papan punika. Candi-candi sakmenika dipun mangertosi minangka candi Prambanan. Lan patung Rara Jonggrang tetep wonten ing jero minangka tetenger katresnan ingkang kepaksa lan minangka sawijining memala. In English we say I love you, but in Indonesian we say akan kubangun 1000 candi untukmu sayang, bahkan dalam waktu 1 malam saja. Tetapi tolong jangan biarkan ayam berkokok dan obor menyala sehingga menciptakan ilusi seolah sudah pagi, karena kekuatan jinku akan menghilang. Dalam cerita ini, Rara Jonggrang sangat marah kepada Bandung Bondowoso. Hatinya seolah berkata, "Bandung Bondowoso,
Jika kau menginginkan cinta dariku, mengapa kau membunuh ayahku? Candi Prambanan adalah saksi kekuatan cinta yang tak terbalas dari Bandung Bondowoso oleh Roro Jonggrang. Candi Prambanan pula merupakan bukti kuatnya pendirian Roro Jonggrang sebagai perempuan dalam mempertahankan pilihannya dengan tidak menerima Bandung Bondowoso. Jika batin Roro Jonggrang terdapat penderitaan, maka di batin Bandung Bondowoso ia akan berkata, apapun yang berkaitan dengan dirinya, aku akan selalu menyukainya. Dia indah dan selamanya akan tetap indah.